Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi Tombo ati iku ana limang perkara sepisane maca Quran sak manane Tombo ati iku ana limang perkara sepisane maca Quran sak manane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ijabahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi Tombo ati iku ana limang perkara sepisane maca Quran sak manane Tombo ati iku ana limang perkara sepisane maca Quran sak manane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah
Gusti Allah ijabahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi